Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Bayangno kowe iku dadi Syekh Nawawi, dadi Mbah Hasyim Asy'ari, dadi Syekh Mahfud, dadi Syekhona Khalil, dadi Syekh Imam Sa'rawi, dadi ulama-ulama sing menangi wong Islam itu tertindas. Kayak apa bingungnya mereka ketika menerangkan ayat di mana kebenaran pasti menang. Kowe ora rasane dadi ulama ya. Maknane nuntut, jare wong Islam mesti menang kok kalah, jare duha mari sugih kok tetep melarat. Utekmu utek nuntut. Mestine kowe ora dadi santri aktivis. Padahal ciri utama wali iku ora tau mu'aradhah, ora tau nentang. Wal mukhalafatu sababul firaq. Sing mari ra wali ku kakean mukhalafah. Jadi gayamu khusuk, tapi utekem kan gak tau khusuk. Jadi mukhalafah berontak wae mbek pangeran berontak. Ngono kancaku apal alfiah bojone elek ora trimo. Mergo dekne ngapal alfiah dijajahi gurune, nek apal alfiah bojone ayu. Jebule bojone tetep elek. Lah sucune sing ijazahi ya bojone elek pisan. Mangkel kan akhirnya. Lah nek iki diterus-terusno hafid yo mangkel, jare nek apal Quran uripe penak. Jebule yo ora tau. Ora tau penak. Lan kalau betul nate ngijazah, kena utek-utek berontak itu malah pucat ya. Pucat kan. Lah nek takok gunane duha apa ya duha wae ya. Nak gunane maca waqiah ya maca wae. Pokoke aja geman ki mono gunane. Mesti protes utek elek-elek ini pikiran. Ayo utekem lho. Lah aku niteni iki sing wali apa ora niteni. Ana nure mesti ana nure. Karena tadi, kalau angger maca Quran itu sering nangis ngoten. Sebetulnya kita ini tidak butuh apa-apa, mau butuh status amanu indallah. Setelah kita amanu indallah, maka Allah mensifati dirinya bahwa Allah sendiri yang akan yukhrijuhum minaz zulumat. Itu pasti. Karena sifatnya Allah batil nafidzah, pasti terlaksana, tidak ada yang bisa mengalahkan. Nah, caranya iman gimana itu tadi iman itu sampai ngalami bidalail wal hujat wal barohin. Kita iman secara logika sing permanen. Mulane aku nak nyifati Allah itu ketika Allah tidak nerangkan illat itu malah bagus. Misalnya Allah hanya ngendikan yuhyi wa yumit. Saya ini Tuhan bisa menghidupkan bisa mematikan. Sebetulnya saat kita hidup sekarang itu ya kita tidak tahu kenapa hidup. Mungkin roh nyawamu manggon ndi ora roh. Cuma kirirunya kita ini punya bahasa-bahasa sing al-asbab al-kasifah. Kalau dalam ilmu tasawuf, ilmu daftar wali itu kita ini terjebak asbab. Terus kita melok jadi goblok. Mangan ben iso urip, nyari sesuap nasi. Wong bahasane wong-wong goblok. Jadi kowe akhirnya katut goblok. Kenapa makan? Untuk mempertahankan kehidupan. Akhirnya kowe biasa untuk mempertahankan kehidupan orang harus makan. Nah, kalimat harus itu kalimat goblok karena kamu mendikte Tuhan tergantungkan oleh makan. Jadi Allah iso ngekeki urip kowe nak mangan. Jadi terus kowe akhirnya terjebak rabtul asbab al-adiyah, kamu terikat oleh asbab. Padahal syarat wali itu keluar dari itu. Kayak kowe bayangno cucu salat ning Ka'bah kan ra iso. Piye carane ngene? Tak kok piye carane wis malah-malah bakal dadi wali ngono lho. Tapi nek kowe yakin pokoke iso. Iku malah kadhe jagal modal apa. Jadi wis ra iso wali lah kemana ora ira wis ra iso. Jadi syarat wali itu apa menghilangkan rabtul asbab. Sajane kitab nerangno carane dadi wali ku kathah, tapi masalahnya kan gak dinyali untuk daftar. Jadi terus piye ya dadi wali apa dadi wong alim? Wong alim yo angel dadi apal alfiyah, apal qawaid usul fikih, apal. MLNT, wali apa alim? Sajane luwih gampang wali. Karena fakir swabar sesuai wali. Bojo judes sesuai wali. Ya, masih banyak lah peluangnya, Mas. Terus dinyaki tangga iki sesuai dadi wali. Lah ada wali itu yang dadi wali mergo dinyaki tangga. Rubba as asa akhbar madfu'in bil abwab. Jadi ndekne pakaiane kedual-dual raine ora jelas. Madfu'in bil abwab ning titi ditolak. Tapi itu malah jadi wali. Ya, masih banyak jalur wali yang murah itu masih banyak. Fakir sabar ning titi disio. Bahkan bojone wae. Ya, itu peluang itu juga peluang. Nah ini banyak pilihan, kayak solusi ini banyak pilihan jadi wali itu tesih kathah, masih banyak. Tapi kalau niku mboten gak ada kepentingan nopo-nopo tentunya kecuali li'ila'i kalimatillah. Lah caranya gimana? Kalau kita ingin li'ila'i kalimatillah, kita jangan batasi orang mukmin ada di mana-mana. Karena ini nur. Tapi saya tidak menyarankan anak sampai nang Australia, itu mau potongan katut kan yono. Ya. Tapi kowe nak ngelarang dosa, piye-piye nur iku ning ndi wae tetep bersinar. Ya mau kunang sak cili-cili tetep iso bersinar fi dzulumat ning kegelapan. Masalah iman dhewe ku wis nggawa nur. Niki perhitungan strategis lho, napa perhitungan apa? Strategis. Wis kira usah kuwatir. Engkau nak imanem wis sah, iku tetep Allah mensifati dirinya yukhrijuhum minadz-dzulumati. Jadi nggak mungkin kita nggak dilindungi Pangeran, nggak mungkin. Wong Allah sendiri yang menyatakan aku sing ngetokno kowe minadz-dzulumat. Lah saiki bukti paling gampang, Islam ono ning Australia, ya gawanane mahasiswa PTKI, ning Korea ya gitu, ning Argentina ya gitu, ning Amerika gawanane imigran atau gawanane kiai. Gawanane imigran. Setelah jadi komunitas muslim baru kadang-kadang undang kiai. Mungkin ini gaya jari dai dai piye, mungkin ini tiket ditukokno, aneh-aneh, ora usah GR. Mulane do ora para Pangeran kelira-keliru, wong berkakan di servis. Aneh-aneh. Dai asli ini sing TKI iku. Asli. Iku asli. Gaji digo urunan gawe masjid. Ya ini teko wis ditukokno tiket. Matu ya. Iya diundang, difasilitasi. Nah, berhubung dene kiai ini terus dianggap sing paling dai. Iku nak sing kiai ra iso ngaji terus ujub tenan. Yo ruwet. Saya mau datang ke Korea itu 6 tahun, anak-anak pengurus Korea tak bina di Jogja itu rata-rata kan Solo Raya itu ngaji salah mas. Ramuk gaya-gaya non diundang mergo populer, ora ono tarbiyah blas, ora ono apa? Tarbiyah. Tarbiyah. Kula terusno nggih. Dadi ini penting. Terus kowe nak kepengen parek Pangeran, bayangno dadi ulama dhisik. Kayak apa tersiksa? Akhirnya ulama dhisik tasyafi itu menghibur diri, tasliyah bahwa Nabi pernah kalah di Uhud. Nah uniknya Allah ketika Nabi kalah itu pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kalau Nabi sedang kalah atau orang soleh sedang kalah itu pakai sama-sama anas. Nah itu pilihan. Ada pilihan kedua atas nama dunia. Dunia ini bukan darul iqamah, bukan darul khulud. Jika agak masalah ada orang mukmin menderita. Kalau ada orang mukmin wa ulaika humul muflihun pasti fil akhirat. Nah ning dunia ya ora tau muflihun wis buruh kere damuk bojone. Itu juga pilihan. Makanya ini tak wari ilmu tafsir ben kira rodok pinter. Lah iya misalnya wong mukmin disifati wa ulaika humul muflihun wong sing bejo. Itu mesti kudu mbok tawil fil akhirah ning dunya melarat kere. Anak lho ora percaya. Lho jabat RT dilorot. Lha iku muflihune ning ndi? Muflihune ning ndi? Lah seperti ini harus kita takwil muflihun fil akhirah. Itu ya pilihan tafsir. Engko misalnya buat ate muflih, pokoknya agar gelem iman mesti bejo. Ketemu wong sing cangkem elek, bejo kuning dilebar. Kula mulai cilik ya buruh nganti tuwa. Mboten kula tok, bapak kula prestasine nggih. Buruh. Niku mboten kula, mbah kula ya. Terakhir buruh Nabi Adam. Nah misalnya seperti itu kan ya repot kena dibantah. Makanya bener Ibnu Abbas, kalau ada dawe Pangeran pasti halan duna halin. Itu paling gampang ya seperti itu. Jadi kalau ada kondisi tertentu, misalnya orang mukmin pasti menang. Itu karuan mesti menang di akhirat. Ning dunia itu kadang Allah pakai istilah nudawiluha bainan nas. Lah Nabi itu orang paling tahu, muraduwah. Nabi itu orang paling tahu yang digedaki Allah. Sehingga Nabi itu kalau perang itu ya tetap takut kalah. Karena takutnya Nabi jangan-jangan ini pakai status manusia, wah repot ya. Nah, status manusia iso kalah. Nabi pinter, akhirnya masyhur. Tapi kalau sampean udah dadi nabi malah ngarah. Gak misalnya orang nabi kan warasatul anbiya. Warasatul anbiya itu ulama jelas. Orang mubaligh yakin ulama, orang mubaligh. Mulane ana ora ulama salah biasa wae, ora ulama kok. Mungkin ku ya padha dene wong ora ulama. Wong ora ulama kok mbok ulamano iku malah aneh-aneh. Sing warasatul anbiya iku ulama, ora mubaligh. Nek liyan ulama salah ben kono banyak rapati ulama. Nabi Muhammad pas perang Badar itu ngerti selerane Pangeran. Wah, Pangeran nganggo aku manusa repot. Iso wae ka? Akhirnya nganggo status nabi pembawa kebenaran. Makanya ndongane masyhur, ya Allah, Jika saya kalah itu nggak masalah sebetulnya. Tapi sing roh nak jenengan Pangeran grup kutok. Mboten grup WA ya grup Kanjeng Nabi. Isoba itu ya grup lah, cara saya kenapa? Grup. Ya, tapi buatan grup WA grup. Makanya dungane Nabi enten Allahumma in tuhlik hadil isoba lam tu'bad ba'dal yaum. Pun Gusti gak apa-apa grupku jenengan kalahno. Tapi nyoro lho jenengan sing roh nak jenengan Pangeran niku. Sing roh nak jenengan Pangeran mau grupku tok. Sekali kita mati entek, mun ra ono sing roh nak jenengan Pangeran. Akhirnya Pangeran maringi menang. Mergo iki hak ambek batin. Perang Uhud ora, perang Uhud ku beda. Perang Uhud mau ceritane kene, bareng perang Badar wong Islam menang. Jadi Abu Sufyan mau iduna Badrusani. Mulane Uhud nama lain adalah Badar Sani. Jadi perang itu perang dendam. Ahmad baleni nang. Lah Kanjeng Nabi muni, yo gak apa-apa. Lagi perang nudawilu ha bainan nas. Yo sentral aja kowe kok marai keliru. Pokoke rungokno ae aja kowe baleni nerangno. Nah nang takok yo wis nyetel dhewe mergo nek mergo kowe nerangno mesti salah. Mergo iki sensitif, ruwet. Tapi kula mesti bener ya wong kula anut Pangeran dalam bab ini. Dadi Kanjeng Nabi dikalahno ning Uhud itu kadang Allah pakai istilah watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Ke perang Uhud itu unik, Abu Sufyan bareng kalah yuk. Baleni lewat, yo. Kapan yo melane Uhud itu ning tarikh jenenge Badar Sani. Padahal panggonane ning Uhud, tapi iki seri sajane. Kayak kowe saiki melarat itu kan sak coba seri terakhir ora ya. Dadi halan duna halin. Nah, begitu juga Nabi, misalnya Nabi donga Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan, itu ya halan, satu kondisi. Tapi dawuh Said Zabidi, mawas kena anut hadis yahyini miskinan secara goblok, wamuk dunia akhirat. Jadi Said Zabidi duka. Kowe kok yakin nak Nabi ku mata miskinan? Kowe ku keliru. Miskinane Nabi yo halan duna halin. Wong Allah jelas ngendikan alam yajid kayatiman fa'awa wa wajadaka dolan fahada. Terus wa wajadaka ailan fa'aghna. Akhirnya Allah itu aghnahu, memberi kekayaan. Berarti miskinnya selesai gak? Selesai wong ngalami futuhat. Kowe ora tau ngaji rasa kecangkeman. Jadi Nabi miskin yo halan, tapi akhirnya kan wa wajadaka terus ailan fa'aghna. Saya jajal maknane situ. Alam yajid kayatiman fa'awa wa wajadaka dolan. Terus wa wajadaka ailan Muhammad, Allah menemukan kamu dalam keadaan ail miskin. Fa'aghna, maka Allah memberi kecukupan. Lah kira-kira Allah memberi kecukupan hasola am lam yahsun? Hasola iku ana futuhat Mekah, ana Fathu Mekah. Iku sahabat sing tau melarat itu untuk bagian emas nganti gawa ora kuat. Lah iya artinya Nabi miskin ya halan duna hale. Lah muga-muga goblokmu ya ngono halan duna hale. Ora kok dieling-eling bareng ana wong kiai. Oh, dhisik sekolah atau muga wong kiai. Ya repot. Gobloke iku masa lalu. Enak wis dieling-eling mek kancane. Kancane sing menangi ra mugae iku. Ya aja ngono, gobloke iku masa. Ya saiki jek ketularan sithik-sithik ngono ae. Lah nang ngono kiai ra kena dipercaya kabeh mesti tau. Tahu goblok, nek pondok tahu tangan, semacam-macam. Lha iku halan duna hale. Ya muga-muga goblok kemi apa? Halan duna hale. Lah repote soleh yo ngono iku, bedak-bedakan. Pas ngaji niki soleh, bar iku yo mbok. Wong gak permanen kabeh, gak meyakinkan kabeh. Mulane ngaji, kowe ra iso sifati Nabi misalnya sufi-sufi. Nabi ku fakir ngene-ngene. Memang itu pernah terjadi, tapi akhirnya fa'aghna. Dawe ithaf itu fa'aghna. Nabi akhirnya diberi kecukupan. Ora kecukup ya. Nabi ku di akhir 10 tahun sebelum wafat itu luar biasa sampai memaklumatkan man taraka malan fali warasati. Sing ninggal dunya wis ben diwaris anak putune. Pokoke keluargane lah. Wa man taraka dainan fa alayya qada'u. Sing diutang lapor aku tak saur. Masyhur hadis iki. Dene ora ro sang gobloke wong. Lah wong wani ngumumno ngono melarat tau sugih aja, Bro. Sugih. Ah delok Abu Hurairah. Aku iku paling apal hadise Nabi. Kena apa? Aku iku melarat isaku mangan melok Nabi. Deloki wong melarat ta sugih. Sugih. Sugih kowe aneh-aneh. Lha ki nyifati Nabi fikih. Lah jen kowe mubalek ora wong alim. Mu ayate jelas mbok waca bedino wadduha, pancen ora paham lho. Lha saiki nek Allah wis fahada ya khasolatil hidayah. Nek Allah aghna ya khasolal ghina. Berarti Nabi ora wong Allah sing ngendikan ah Muhammad itu dhisik melarat. Fa aghna terus aku maringi sugih. Lah kira-kira paringan Allah kasil lah gak kasil? Kasil. Wis tobat yo, cangkemmu niku kemarin. Melarat-melarat dhewe kok madakno mbek Nabi. Nabi ku melarati pilihan, ora apa? Ora kepeksa. Pasti pilihan di donya akeh dikekno wong ben nang teh, iku pilihan. Koyo kula merakyat tok pilihan. Cara kula dadi mulya ora iso. Cuma gayane merakyat anut kowe mergo koyo kula ngebis ngoten pilihan, duwe mobil duwe supir, tapi ngebis pilihan. Kowe kan pancen makom. Pancen kere ya. Seru repot ngaji dora khatam repot. Repot. Lha Nabi kok jare melarat nganti kapundhut iku halan duna hal. Dene jelas wa wajadaka ailan. Jadi pada akhirnya Nabi itu ngalami akhna. Meskipun akhirnya tetap fakir, tapi fakir pilihan. Ya tadi misalnya uang itu dihabiskan supaya Nabi ketemu pangeran walesa inti dinarun wala dirham. Tapi itu kan pilihan. Tapi tetap Nabi iso ngurmat Abu Hurairah, ngurmat Bilal, ngurmat Ashabis Suffah. Saiki iso ngurmat wong kere ta sugih. Sugih. Lho ngaji kok ora khatam, itu lucu kan wong-wong nak ngaji. Diceritani iku ya muni nggih, diceritani Nabi melarat ya muni nggih, tapi ora iso ngumpul lho iku terus piye? Ngono ya kok do urip aku. Ya urip ya kena nggo pidato. Sapa kari amit-amit tenan. Ya dadi kowe kudu ngaji. Dadi perang Uhud iku perang sing kadang Allah ngitunge bainan nas. Tapi nak perang Badar dari Allah itu disebut Furqan. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jam'an. Jadi dari awal Badar itu digo pangeran pertarungan hak dan batil. Sehingga kalau yang menang batil bahaya betul. Tapi nak Uhud itu ora. Oh, pangeran istilah perang Uhud wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Ya kaya kowe, kadang kan sugih sing ra salat, kowe duha terus ra sugih, kono sing ra tau salat sugih. Iku padha menusane, kadang pikir aduh diitung, ah wis padha menusane ben kono. Ki milih di status manusa apa status hak? Hak yo ora terus. Manusa. Lah iku nak ngaji khatam ngono. Dadi beda wong ngaji khatam mbek ra khatam ku beda. Dadi sing warasatul anbiya iku ulama. Ana ulama sing salah iku coba tangisi, iku paling zalah kepleset. Nah orang lama salah pancen awale kan pancen ra ulama, kok ribet. Maksudnya misalnya orang salah dalam satu hal ya salah dalam hal-hal yang lain, pancen ora ulama. Kaya ngomong sufi sing gak tau ngaji, baru Nabi ku melarat ngene-ngene. Ya Nabi kok disifati melarat, iki maknane fa'aghna piye aja. Kena darani Nabi melarat terus kena marani fa'aghna piye? Fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran. Berarti nak tetep melarat ngene, fa'aghna mongko maringi sugih sapa pangeran tapi ra kasil sugih. Lho yo kafir. Ngawur. Pangeran maringi jika ra kasil. Tuh kok ora rodur. Ayo gak ana takut ana tonggo. Ayo jawab. Ayo ana takut ana tonggo. Enak. Oh, kok ora karu-karuan. Ayo milih dik. Dan duri sarung. Wah, aneh. Budina nak subuh maca wadduha tapi ora karepe. Mungkaruan wadduha demi waktu duha. Duha itu maknanya memberi harapan. Mulane waktu yang dibeli pengeran isyraq. Duha itu dianggap ibaratun anil roja, jadi anil amal, jadi kabeh itu gampang diharapkan. Jadi semuanya tentang keceriaan. Nah, di antara di situ Nabi diselesaikan semua problem sosial beliau dimaklumatkan Allah itu selesai. Makanya maqamnya Nabi terakhir harus mikir orang lain, fa'abal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar, terus terakhir wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Kira-kira iku nikmat fakir iku kena dicerita-critakno wong. Cek aku takok. Jadi wis karek cerita nikmat man aku ya tau melarat tapi wis bar jong. Kan dadi iku jenenge wa amma bi ni'mati rabbika fahadits. Lah nek isih fakir oleh critakno piye? Lah iya sing kena diceritakno kan ngene misalnya aku dhisik goblok jong. Akhire sergep terus alim. Iku kena diceritakno. Aku dhisik fakir saiki sugih. Aku saiki bojoku sitok, saiki papat. Aja dhisik sitok saiki ra duwe. Kok ora mlebu بنعمة ربك. Dhisik judes saiki tambah nemen ra iso. Dadi jenenge nikmat iku selesai. Berarti sing kena diceritakno piye aku dhisik melarat. Saiki sugih. Ngaji ngono kok ora paham, nek diterangno ora paham. Nggo sawi ngalor ngidul. Ya jadi angger ana cerita yo asal ijek donya ku حالا دون حال. Eling-eling ku di antara pilihan takwile Ibnu Abbas. Mulane nek kanca melarat zaman sekolah ra munggah terus dadi kiai aja terus darani rasa. Aku goblok ku zaman dhisik. Saiki yo jek rodok tapi kadang-kadang kan ora percaya Mas kanca-kancane. Wah, akeh kanca sing ora percaya. Kok iso cek aku dadi kiai iku nak sekolah ora tau munggah. Apa meneh gurune ora trimo kok iso. Ya aja ngono, anggepe ana perubahan apa? Perubahan. Utawa ya masyarakatnya luwih goblok. Sajane tetep goblok, hidup di masyarakat sing sangat goblok. Iku ya mungkin. Ya. Terpandai di lingkungan. Ya terpandai di lingkungan kesangking. Ya dong ya, jadi ngaji tafsir itu ambek ulama. Ya ambek nopo ulama, karena ulama ini sing tersiksa ambek nak ono تعارض الآيات. Mulane Imam Suyuti di bab فصل في موهم الاختلاف. Muhim maknane ما أوهم الاختلاف. Jadi dohire iku beda-beda. Kan ning Quran kan dohire beda-beda. Ada kondisi di mana orang kafir gak usah ditanya. Ada kondisi di situ disebutkan ditanya. وقفوهم إنهم مسؤولون. Ada kondisi begini-begini itu Jawi Ibn Abbas حالا دون حال. Ini ya contoh paling gampang ya, sing kowe mesti roh itu. يوم يفر المرء من أخيه. Semua orang akan lari dari saudaranya, dari bapak ibunya. Tapi nyatanya ketika mau masuk surga زمرا, زمرا itu saling ketemu apa saling lari? Ketemu. Saling ketemu. Berarti زمرا ya satu kondisi, فرار يفر ya satu kondisi. Jadi kan bagaimana misalnya ono gempa, tentu pilihannya orang lari dulu, asal lari, paham ya? Yeah. Mungkin setelah reda, golek anaknya, golek ibu. Ya itu kan kondisi. Terus wong nyeritakno pas gempa mlayu kabeh. Tuh mbok bayangno mlayu terus. Lha ki kok ketemu anake, ya mlayu ya tahu saiki wis ora kan yo ngono. Nguntek ngono kok ora iso. Dong ya ki. Nggih, dong. Dong nggih. Was sini-sini wong salat. Lho masalah aku melok isin nggo jalalene ora rene. Lho dadi guru ya duwe isin ngawur. Mulang ini ya ono goblok ya isin ngawur. Cuma aku latihan ikhlas. Akhirnya rada isin wong ikhlas. Wong ikhlas ku repot. Di murid ra paham ya ora isin santai. Mulane ikhlas nak kenemenen ya dadi goblok perkara. Mulane Nabi nak gojlok bener. Aku mulai setuju mbek Imam Ghazali. Kabeh dikritik nek Imam Ghazali. Ya mergo ikhlas iku ya ono ngawure. Nak mesti ono ngawure tapi ngawure ikhlas tetep apik. Lha jelas dawuhe sinten Imam Ghazali sering ngriwatno niki. الناس كلهم هلكى إلا العالمون والعالمون هلكى إلا العاملون والعاملون هلكى إلا المخلصون. Tapi والمخلصون على خطر عظيم. Wong ikhlas yo bahaya. Bahayane terus di murid goblok ora isin. Santai wae. Kan mulange ikhlas. Gak kasil ya ora apa-apa. Wah ya repot على خطر عظيم. Dadi mulane kula niku ape ikhlas temen-temen ya emoh. Karena kok akhirnya rada isin. Akhirnya nak mulang mbek ngantuk terus memeng, paham ra paham kok pangeran terus repot. Mana akeh lho kiai ikhlas nak mulang mbek ngantuk dermemeng dari alasane sing pahamno pangeran ra aku wis suwe nak ngono. Lah rai-rai ngene ra diterangno jelimet ya ora paham tenan. Wong diterangno jelimet e ora paham. Mulane kula setuju model Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngampanyano ikhlas. Tapi nak mikir murid yo nganti nangis. لعلك باخع نفسك. Sampai Nabi ku tirakat. Aku terusno dadi nabi to ora yo wong kok ora paham-paham iki. Lho masyhur حتى هم أن تردى من الجبل. Sampai Nabi ku ngandani kaum ora paham-paham nganti saku leren ta piye iki. Masih تردى من الجبل masyhur ini riwayat-riwayat. Gak usah diterjemah تردى من الجبل. Lha iku disebut لعلك باخع نفسك, مهلك نفسك. Muhammad, oh cukup pikir nemen-nemen kok nganti awakmu rusak. Di kula ora oleh misalnya mikir sama nafam terus kula kurun ora oleh, mbek pangeran ora usah. Ora paham ya bakat to. Tapi misalnya aku dapet iki disalahno pangeran, wong di murid ra paham kok gak tersiksa. Iku calon ulama ta apa? Ya tunggale koyo mubalig karuan dhuwit urunan disangokno kok tenang iku piye? Boyo tersiksa sithik-sithik. Ya senajan to halal tapi ono tersiksane. Mau ngerti apa? Iurane ku dor. Tarian bareng kumpul dikekno ndekne dhewe nggo Alphard yo ono tersiksane to dul. Senajan to halal tapi yo duwe tersiksa. Lha dadi kiai yo misale koyo kula senajan to goblokmu bakat misale yo duwe tersiksa tapi aku iku gurune. Ya kudu ono bakhiun nafsak. Tersiksa. Senajan to tersiksa lah yo tetep ngene. Lah iku tekan dari pangeran-pangeran sakake mbek kekasih la laka bakhiun nafsak. Mat yo pikir nemen-nemen. Tapi akhirnya tetep dipikir wong Kanjeng Nabi ku apian. Itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ikhlas yo jalan, peduline yo. Jajal kiai-kiai anggere latihan ikhlas, tak mulang terus grembeng mbek turu. Ketakoki kena apa, Mbah? Ikhlas. Mane bener digojlok wal mukhlisuna ala khatarin azim. Mukhlis itu dalam bahaya besar. Mergo tuh biasanya ora peduli. Kenapa ora ninggali warisan anak putus kabeh pangeran ben kono. Ibareng ra dikekno kopi bojone ngamuk, jare kabeh pangeran. Aneh-aneh. Jadi ora ana wong seimbang kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi nabi ku yo ngampanyakno ikhlas. Tapi nabi ketika umate ora entuk hidayah atau ora pinter utawa potensine neraka yo tersiksa tenan. Sampai dawuh fa wa la arda wa waqidun ummati finnar. Kula tetep boten ridho. Nah, salah satu dari umatku wonten sing teng neraka. Artinya kan ngene, ora kok terus nabi ikhlas jol setang. Ten neraka iku terserah lho Gusti. Niku kaulane jenengan jen nakal tenan Gusti. Ora ana ning riwayat nabi muni ngono. Lan akhir ulama kaya kula bingung, nek ana wong salah mbek nabi nyepuro ta ora. Mergo ape ra nyepuro nabi dhewe gampang nyepuro. Ape nyepuro wong salah kok disepuro. Nah kira tau bingung, kira ulama kok. Angel ngadepi kowe iku. Repot. Kowe ora rasane dadi ulama, dadi ora rasane bingung. Jale ana wong mbek salah mbek nabi, nek ulama mesti bingung. Ape ra nyepuro sifate nabi gampang nyepuro. Ape nyepuro wong salah kok di. Kowe milih ndi? Bingung. Dadi ulama kuwi ora bingunge. Ha milih ndi? Kaya kula ngene iki kan ulama, darani sampean ngaji ra mesti entuk ganjaran. Mergo ngaji ku muk sunat, ngrumat bojo ku wajib. Saiki nakoni sunat tinggal wajib dosa ta. Berarti iki rombongan dosa ta rombongan taat? Ya jawab. Iki lho iki rombongan dosa ta rombongan taat misalnya. Nah nganggo fikih iku apa? Tapi nek nganggo fikih ngilangi goblok iku wajib. Blonjo iku wis cukup umpama bojomu qanaah. Berarti kena ning omah malah dosa. Mergo ora ngilangi goblok. Berarti iki wong apik ta wong elek? Apik. Ya sekarang fikih piye no? Fikih. Milih ndi fikih sing pertama kedua? Kedua ya. Ya wis pinter nek wis maju. Semaju diulang ana gunane, oh diulang ana gunane. Jadi ikhlas yo ana ukurane, napa ikhlas yo ana ukurane. Jangan sampai kita ikhlas kemudian tidak bakhiun nafsak. Nabi itu luar biasa. Diutus pangeran, Nabi wis dikandani pangeran, hidayah itu terserah aku, Mat. Wa ma anta alaihim biwakil terserah aku, kowe ora usah mbok pikir. In alaika illal balagh, kowe mau nyampe notok, tapi Nabi yo kuru yo tau munggah gunung. Masyhur hatta hamma antarad minal jabal. Tapi Nabi terus dikandani pangeran, la'allaka bakhiun nafsak. Itu tersiksa. Mergo ciri khas orang peduli itu tersiksa. Direwangi tahajud, direwangi qiyamul lail, ben sing pidul-pidul tetep mlebu swarga, tersiksa. Lha umpama Nabi nganggo wa ma anta alim biwakil ya sewante ben kon. Alasane ora ngono iku, proporsi ikhlas ora kaya ngono iku. Jajal lak sing kiai sing ikhlas mesti terus dablek, tak jamin. Mergo mau aplikasine gak pas, presisine gak. Dadi angger gak ikhlas terlalu ambisi, angger ikhlas terus cul setang. Dadi cara gawe ramuan ora tau bener ngono. Pancen ra bakat ulama ngono. Dadi nak ya mau nak sing ikhlas cul setang, nak sing mikir ambisi. Wah murid dipikir tenanan, jebule di manajemen, ziarah wali songo golek selisih. Santri kon seragam wabe, jebule golek selisih. Angger terlalu semangat mesti dadi ambisi. Tapi agar saya ikhlas mesti jadi col setang. Ben ngono. Ya nyerah bakat ulama, wong gak bakat ulama gak ukuran ora karena bena dalika qawama, tidak pas di tengah. Lah ulama itu orang yang warasatul apa? Anbiya. Gak ukuran itu di tengah.